Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Kikaji Purwatara dina Senin Legi tanggal 10 November taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka 2 Petrus 1 ayat 16 tekan 21. Lan kawaca ayat 16 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994 kanthi jejer memulang kanthi pangwasa. Enggonku mulang marang kowe bab dina rawuhe Gusti Yesus Kristus kanthi ngagem pangwasa iki ora manut dungeng-dungeng panguthak atike manungsa. Nanging aku padha nyipati nganggo mripatku dhewe kamulyane Sang Kristus. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, Rasul Petrus iku salah siji sekabate Gusti Yesus kang pinunjul ing pangwasa. Marang pasamuan kang nampa surate, Rasul Petrus nyekseni anggone panjenengane diparengake nyipati kamulyane Sang Kristus nganggo mripate dhewe. Minangka sekabat kang nderek ngetut wingking Gusti, ora eram menawa Petrus nyekseni langsung sakabehing mujizate Gusti Yesus. Malah uga kamulyan sing ora dingerteni dening wong akeh. Kaya dene nalika Gusti Yesus kaluhurake ing gunung suci, kasorot kamulyan kang mencorong saka swarga lan wawan rembag bebarengan kalian Nabi Musa lan Nabi Elia. Sakabeh lelampahan iku ora dadi dasar anggone Petrus gumunggung utawa rumangsa linuwe. Rasul Petrus ngakoni menawa anggone bisa memulang kanthi pangwasa iku amarga peparinge Gusti, dudu amarga kapinterane, nanging saka pambereke Sang Roh Suci. Para sedherek pasamuan, memulangake bab dina rawuhe Gusti Yesus Kristus kanthi pangwasa iku ora bisa katindakake mung ngandelake kapinterane manungsa, apa maneh manut dongeng kang bisa diuthak-athik sakarepe dhewe. Memulang kanthi pangwasa iku bisa katindakake amarga secara pribadi wis nate ngalami lan nyekseni panguwasane Gusti, uga nate ngalami pakaryan mujizat kang ngeram-eramake. Dadine kang diwulangake iku dudu mung jarene, kandhane, nanging pancen paseksen urip sing rumaket marang Gusti lan uripe dadi sarana berkahe Gusti kababar. Para sedherek, bebarengan karo Rasul Petrus lan uga patunggilan para suci ing pasamuan kagungane Gusti, kita katimbalan lan kautus supaya memulang lan medharake sabda pangandikane Gusti kanthi pangwasa. Lan ora ana kuwasa sing luwih gedhe tinimbang urip sing nunggil ing pangabekti kalian Gusti. Kuwasa sing ana ing ati sing ayem, tentrem, bungah lan kebak panuwun, ana ing patunggilan lan pabekti karo Gusti, iku dadi bukti nyata menawa sing diwartakake bener lan nyata. Amin. Tuntunan nyuraos, menapa panjenengan uga nate ngalami nampeni kuasane Gusti kang luhur lan mulya ing gesang panjenengan. Monggo katuran niti priksa lan ngraos-ngraosaken. Lan pandonga. Kawula ngaturaken panuwun Duh Gusti dene kawula kepareng ngraosaken pakaryan sih rahmat paduka ingkang ngeram-eramaken ing tata gesang kawula. Lan mugi kawula tansah saged mbabar panguwasanipun Gusti ingkang paring karahayon.
wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan padinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.